Aja ganggu gawe kelawan punakawanku aku wae mangsanan. Wah, Permadi. Patimu mbok endhengake. Apa ban maju melak kokop getihmu ha. Petruk Bagong. Piye daramu, Pak? Cilaka mong. Cilaka, Pak. Wah, jan kepiye iki? Wes. Ndara Permadi digawa macan, Pak. Gage to, Le. Nala Gareng Petruk Bagong kene, salah siji kono, gage tang. Nututana daramu. Rebutan daramu kae. Sik. Piye dawuh mau piye? Daramu rebutan. Digawa macan. Lah ya rebutan. Aku. Lah ya kowe telungan sing gagas sentosa. Engko nek kurangane ndara aku ge nggo tanduk macan ngono ya. Apa kowe kuwi? Tulungane sing tuwek, mati-mati ya sing tuwek. Ngono lho. Tole. Gage. Labo-labetmu ketokno karo ndaramu. Aja wedi, aja kuwatir. Nek wedi kuwatir ki ya ora. Ning musuhe dudu wong musuh ki macan lho. Karepmu ngono, caramu piye? Gage. Wis. Cilaka iki. Tenan iki wis. Mongko Ndara Permadi digawa macan. Kurang-kurang bejane cilik lara gedhe mati. Engko nek ketemu Ndara Bratasena terus piye omonganmu kowe engko? Ndara Bratasena piye? Ha iya. Lah bakane ketemu Ndara Bratasena wis upamane saiki. Upamane aku dadi Ndara Bratasena. Kakang Semar iki. Nggih kula Ndara.
Daramu Permadi ning ndi? Enten ngalah digawa macan. Ora mbok tututi. Kula mboten iso mlayu. Gunane apa? Pandhawa duwe Semar. Wong tuwa-tuwa tuwas brabas kakean ampas. Semar nampa pahukuman. Bocah Jodipati. Golekno karung sing gedhe. Semar iki direbokke jero karung. Taleni ngisor dhuwur. Dikokene blumbang dikum. Padake gabah ati sebar. Gareng iki nggih kula ndara. Daramu Permadi ning ndi? Enten ngalas digawa macan. Rambut tututi, bare nututi pripun wong kula mlaku tok merkoso. Gareng iki cilik umure wis akeh, duga-dugane wis cukup. Ora ning labuh labete karo bendarane. Wong Jodipati, gareng nampa pahukuman. Golekno beling pecahan gelas kerok bubule kuwi. Aku piye, Truk? Ora Bagong iki ra ngono. Bagong. Iya nek coba disiki nyok. Bagong iki nggih kula. Daramu Permadi nang ndi? Ngalah gawa macan. Ora mbok tututi, kula medhi ya. Iki ya ngono iki. Bagong nampa pahukuman. Golek damen garing sing akeh. Bagong bondo tangane kropok nganggo damen. Ya sik. Mundur rek. Jane Semar dikum garing dikerok bubule aku diobong nganggo damen. Lah terus kowe. Aku ngopo? Kowe ketemu Ndara Bratasena terus piye? Aku ora ketemu. Lho, iki upama. Upama ki donya iki ora tau kelakon. Mula dene tembung upama ki sebabe ora. Lho, iya ora ya karepmu iki mungguing kowe ketemu Ndara Bratasena. Ya ora ketemu wong aku arep minggat. Lho, minggat ya minggat. Wis pokoke ora pethuk. Kowe minggat ning dalan tabrak truk mudyar. Meropok aku. Wong kok di kalahke kok angel. Kamu kono dole. Caramu piye? Wis. Reng, apa? Supaya aku wani karo macan. Heeh. Aku golekno rawe. Rawe. Heeh. Nek ora ya kemadoh. Kemadoh kuwi luwih gatel timbangane rawe. Wis golekno kemadoh. Engko nek awakku mbok biyu-biyu kemadoh gatel, wah aku wis ora eling wani karo macan. Truk, aku roh rawe gelem ora. Nek kemadoh rada angel. Rawe iki ora gatel, gatel kemadoh. Kosik ta aja maido. Tak goleke sik aku mau roh ning alas. Kenang rawe sak renteng. Gong, rawe iki ora gatel. Kosik ta dirasake sik. Engko nek kira-kira ora mandi duwite tak balekke, engko obate balekno. Ngono lho. Wis. Tempo 5 menit nek kira-kira ora mandi duwite bali. Bagong iki gerang-gerang saya tuwek kaya cah cilik. Dikon golek kemadoh kowe entuk rawe. Aku ora wis omong to, Gong. Rawe iku ora gatel ngono. Wong wis omongi kon golek kemadoh kowe entuk rawe wong aku wis omong nek rawe iki jan iki ora gatel kok dadi. Cerewet kok sik-sikan ngono jare kok ora gatel. Yo, Reng, Gong, Dewangi, dirbot Ndara.
Nek aku waras ngono kowe srek ya. Wong sing ora duwe ati ya kuwi. Ora ati piye? Oh genah kene oyak-oyakan karo macan kok kober-kober iki nguntak ngantuk. Lah perkara ngantuk ora karepe mata. Nek karepku tak lek-lekke ya nek gak mata ki merem ya piye meneh. Jenenge wong ora duwe perasaan ya kowe kuwi. Kuno kawan, kula ndara. Sing iso ngrebut aku mau sapa? Kula Cet. Kowe nolo kan. Nggih, nggih. Nolo garing. Kowe kuwi wong ringkih. Wong sarwa cacat, sarwa cupet ning gedhe tekadmu. Kowe wani mati, wani ngrebut karo aku nyambung nyawaku. Nggih, nggih kula kok, Cet. Kula kok. Iya nolo garing. Sangka bunga-bungae ngatiku. Tak paringi dhuwit 500 pampanon. Waduh, matur nuwun. Ya, duit anjir-anjir. Waduh. Kena tanggo nebus BPKB. Matur nuwun. Ingkang kuwaos ingkang mares nggih, Den. Iya, nolo garek. Waduh. Jan, duit anjir-anjir. Matur nuwun. Petro Dun. Ing atase kowe iki wong waras gagah sentosa kok kalah karo Nala Garing. Nala Garing iki genah wonge kaya ngono wae wani mati gedhe tekate. Kowe kok malah kalah karo Garing. Nggih kalah sepuh kok, Den. Nggih badya kados pundi nika Kang Garing niku najan wonge kaya ngoten digdaya. Nggih, ambak dapure kaya kentungan dangkel peringatan iki. Wah, kadigdayane jan elok. Estu niki. Aku ae wong tuwa. Lho mulaku ki ya gumun. Jan. Barengan nang Istana Merdeka kok wanenmu kok elok tenan. Wah, jan ora kaya dina iki kok rek. Wah, jan kendel tenan kowe. Dan kok ketok tenan. Aku kali. Wong tuwa kok. Lah iya. Aku ya gumun karo kowe kuwi lho Kang Garing. Nyatane nyonya duwite nyonya duwite gilo-gilo nya, sik utuh nya. Lho, 500. Lah lak ngono. Wong cakrikmu iki wani karo macan. Sakrek wujudmu ngono. Ayo sirku ki golek-golek alam karo golek-golek redana. Ya dicucukke karo tenagane ngono lho. Apa arek kok taktuk-taktuk. Ndasku tutuki boto Petro. Lah ngapa? Ah sing nututi apa aku wong Petro. Salah yo Petro kok dijarak. Den. Macane ndak sampurnake Den.